menampung ni perkara ini. Thank you.
Angkul kinom penempet tu sang ratnaning tawono pi. Ono barisan sagelar sapa-apan ngaku sapa kang dadi Senopati Putri kang bakal jaluk bali praja Ngastina. Ditepungake wae aku arang kono apa ing Ngastina. Ya, Bu. Patih ing Ngastina, patih. Sri Tanjung. Ya kepiye patih kono? Teko-teko banjur bakal jaluk praja Ngastina. Apa ora mangerteni? Sakonaning perang Baratayuda antaraning Kurawa lan Pandhawa. Raja Ngastina wis dadi darbete pepundhen Pandhawa. Sakutuwe kalungguhan kuwi wis dak pasrahake marang Prabu Pagesit. Ini jeneng sira mangerteni kalawatan darbe kawenangan Raja Ngastina iki ora liya ya Prabu Parikesit. Ananging kene ya jeneng sira sak ratu gustimu pos pumawani kanthi Raja Ngastina loro. Bocah iki rada masuk angin apa piye ta ya? Nggih, masuk angin. Pikirannya rada kacau iki. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Iya, tapi. Yen to ngomong kuwi nang waton, aja waton ngomong nak ngono. Iya to. Sing endhek Raja Ngastina kuwi ya sapa? Lah ya gustimu. Ah, Prabu Adiparang kanthi Raja Ngastina. Ah, krut. Lho. Mangerti ya. Yen nganti kalungguhan iki Raja Ngastina kuwi ayem tentrem marang kemara. Kang Gusti Nalendra ora liya amung Prabu Pali keset ngono percaya ora tukang ngapusi kabeh tukang ngapusi sing ngutune gingsel kuwi sapa gingsel kuwi lho kabeh lho kabeh gingsel lho kabeh gingsel kabeh ngono kuwi sabenere ananging dina iki kasunyatane Prabu Aji Barang kan wis sedih Raja Ngastina. Aji Barang iki wong kita apa wong ngeblak ngono masa butuh sak kesuwen yen sikilane kuwi ora deloke pas tukang cucuk iku aja kumawani kelawan Prabu Pangestek kowe mikir ora iki. Oh, my God.
ngap ler kinatap tuko yati. Katik daya nir neng kolo ambu awong sewu rongewu limangewu matui cenwani riboni. Semoga kulo dere akan sinumun macotake laku. Kosok balen kalamun to titah kang anduweni cangkep kanca indriyane nanging uto marah rasane mengko dhisik wito paksa lirik kepiye jeneng sira anggone atur kang kaya mangkon yen to ati wis kabebel marang rasa kamu satemah bakal nglamurake sejatining pamawas rasa kang wuto wis nyikep marang weninging pamikir kaya-kaya kabeh kang nyata amung ati sampurna mulo coba ngungoko nganggo telenging rasamu aja amung nganggo padhake panduku nganggo rasamu kang sejati. Kini aku bisa tidak kaya mangkon. Sakusih, aku ingin kamu atau aku pun tahu. Kapus kromo dening salah sawijining nalendra kang ngaku-ngaku sesebutan Prabu Parikesit ananging jancane jeneng sira amung kablithuk parang juranging kanistan kang sejatine Prabu Kalawau amung anduweni watak kang nista yaiku Prabu Aji Parang ya putrane Prabu Arimbi kang bakal malesuk marang
para pepundhan pandu. Ya ya Yayi Rita paksa. Aku nelakake gedening panuwun marang jeneng Sinu. Ya Yayi, ora usah wasu melah. Kanthi tirta panguripan aku bakal maloyakake para kadang kang mesti percaya lawan Prabu Haji Barang. Wolawali winantaran pulung kadigdayan arep wanita namung pulunge wayu kawiryan karegem tirta amerta tirta panguripan minangka lantaran kalaran mulyane kamulyane uripe maneh para nayakane Praja Ngastina. Langit gelap-gelap katon gini o Yayi pos bebarengan kelawan Sri Tanjung apa? Layang-layang kepingin ingin kagak sasamunipun paduko dalam korong kandang paduko kamar joyo denek Prabu Kalawau ingkang sejatosipun Prabu Kalawau ingkang sesilih Prabu Haji Barang kang badhe ngendih Praja Ngastina nanging kula saged ngemotaken dening Sri Tanjung kang wis kapus krama dening Prabu Haji Barang yang satemah Sri Tanjung bisa mlempon lan bisa maloyaken malih paduka dalam koro kandang paduka. Baik, jadi kau Sri Tanjung? Iya. Aduh nungan, ya. Aduh nungan. Ya, darah bakang. Sampai simpan. Nuning ke kakang pate malah ke koro kloyuan pangapunten dumateng paduka. Kakang mas. Kepiye? Kulo suwun sawetaipun perkawis menika kulo ingkang badhe angkaskar kaliyan Sri Tanjung Pramila kulo aturi paduka dalah para kadang sumire saking papan menika kulo ingkang ngrampungi perkawis Mbak Jalo, jeneng Sinu, tanggap mau kedepeng liringin Petrami pun kakang yo Yayi. Loh ninjeng, kakang. Ayo arwahku
Wah!